Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngaturaken wilujeng siyang katur sangya para tamu kakung miwah putri, para pini sepuh ingkang sampun pana ing kawruh. Sadèrèngipun sumangga sareng-sareng kawula dherekaken ngunjukaken ras puja miwah puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Sang Purbaningrat ingkang sampun paring kamulyan dumateng kita ing kalodhan isih punika. Para tamu, wilujeng siyang wilujeng pepanggihan kalian kawula sakadang. Kanca-kanca campur sari ringkes tokek Sekar Mayang. Ingkang mijil Saking Triagan Mojolaban Sukoharjo Makmur dipun sesepuhi panjenenganipun Mas Tokek Sekar Mayang. Sawanipun kanca-kanca ing kalodhan siya punika mundi dawuh saking ingkang minulya Bapak Sukidi Trisna Suwarna sekalian Ibu Karsi sak keluarga ing satunggaling tata upacara dhawuhipun pinanganten sarimbit Rara Ayu Menik Sri Handayani ahli madya keperawatan kaliyan Bagus Suprapto. nggih kanthi pangajab dadosa keluarga ingkang ayem tentrem, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sawanipun kanca-kanca kasengkuyung Triwidawati Antawisipun Nur Handayani Jeki Wulandari Eti Ismail kasengkuyung Kapandu kula gepeng gareng Sabda Jati Among Raga saking Temuireng Tegal Gedhe sak pernahipun Idul Terminal Mbejen lan ugi kadang kula sepuh tuwek kowe kok kula glendroh arum kuwuk saking Matesih Karanganyar tentram. Sumangga para tamu kalau dherekaken wilujeng lelenggahan kanthi mardu-mardikaning penggalih sinambihang laras lelagon saking kanca-kanca Tokek Sekar Mayang. Yo. Ayo bareng-bareng anak-anakku cahayu-ayu ngaturake bejo bejane wong lali isih bejo wong eling lawas padha. Monggo Mas Tokek pepiling katur.